Rodok ning pinggir ngono lho, Nik. Nah, heeh. Weh. Tiba orang kok. Tiba ora kene. Madhepmu ngetan. Nah, ngono lho. Heeh. Nah. Kowe ngomongnya piye? Ya kowe ketika aku kowe langsung ngomong. Ngomong piye? Sik. Kok ketibanan iki nangis ra engko? Ora usah. Enggak ketibanan. Enggak. Ya wis yuk. Ya. Kamera roll action. Kuwi lho kat mau kok murmip ini golan. Becek jane. Bicarane halah Jalan jalan. sing liya lho oke. Alah galah, kesel aku. Yuh alah. Wis kowe wae. Ya ora ya. Orang apa lu wong kayak kira? Embo. Iki rodok ini lho, Nik. Ngonten aku yo ning kayak iki. Lah asli ngonten iki kok seneng ngoten-ngoten kayak stres. Koyo ngedan yo. Kok malah ngene iki to iki kok. Wis enggak ya, tapi guyu wae. Lucu ya. Wong edan sisi stres engko iki. Kayane delokne kene deloken galeson ge. Jengking. Sampe kok yo manut ya, Jal. Ya enggak gemblong. Lah yo stres berarti yo. Sisi yo stres gemblong kengko. Delokan golek obat. Ngonten mangan asli le. Lah yo embo mungkin ke yo ora ro ngantekon aku. Oke ya men. Cai-cai kowe engko nganu tiba. Enggak loro tapi gayan yo nangis ngono ya. Nangis wong guyu. Ya guyu nangis ora apa-apa. Kantonit. Bener apa? Yuk, 1 2 3. Kok malah melayu iki piye to, Nik? Nik. Ayo sisi edan lho kayak kira. Kayane deloken kene. Layu-layu deloken. Stres engko tenan. Ya bar iki tuku obat ya tenan jarimu nih. Nik. Wis tak iki. Wis. Rampung. Wis rampung. Panas ya. Wah, begokmu. Loh, Nik. Nik, delok lagi, delok. Wis tenono kene wae lah, rasa delok. Wis stop kene wae. Kene kene ae. Iya. Wis tenono niku. Tenono niku. ya. Heeh. Tenono niku ya. Tak balik sik aku. Apa yo? Bisa nek benek ero. Oh, oke pokoknya sing guyu-guyu sih. Sampung kali. Kayane yuk, rano yuk. Dalan ngene balik berarti. Iki enak ora ta wonge? Mbok kok sepi rene lho. Oh, lah kae lho, Dit. Mbak. Wis rampung to? Nek ngonten. Wes rene jago ada. Ada kesel ya. Terus iki ya. Iya ya. Piye to Mas sampean iki, Mbak? Lah piye disapu kok. Sapu nek. Yo kerjanane ngonten yo ngene iki lho gak kecanda arep ngopo-ngopo ki. Apa enggak izin to guyu-guyu ngono kuwi? Kaya wong edan ngerti enggak? Ya rak lah. Ya emang ngonten ki ngono kuwi. Kok iso kaya wong edan ta? Lah yang guyu-guyu dhewe. Ya emang lek ngonten kaya wong edan. Ben aku dilokne yo meneng ae, emang kenyataan. Emang anak asile? Ya enek to Nit, mending kena-kena ngetuk lombok. Ya, tapi wong kentir lho. Iya. Ya piye daripada renek penghasilan. Ya sisi pra yo kentir lho. Mbak. Ngene iki perang ngentek kuota lho. Ya piye meneh to Roro, jenenge golek dhuwit ya pasti pengeluarannya ya banyak. Biangkrut sing ngono kuwi carane, Mbak. Lek sampean ora izin, didelok wong akeh ngono kae.